Umpam mau tak arai orang kita ngisi teknik mau. Apa? Eh? Mau pra? Mau tenan pra? Mau cuma mesem-mesem tak rabi kapok eko. Kelemas. Lo kok kelemas? Upam mau tak arai teknik memanah wayang gimana, gimana? Caranya gimana? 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 Gimana caranya? Gimana caranya? Mama, mama sampe duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk kamu sini. Harus pakai ini ya, enggak bisa pakai gini. Enggak bisa, oh. Karena enggak ada yang buat nyelompet gitu. Gini, sini, masuk. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cacah tabuan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise. Mentah romantise ya, Kang. Telat, telat. Nek sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku? Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Boleh.
nggih, Pak? Cair tenan, Mbak Sinta. Tarik nggih, ditarik malah. Tarik terus aja sampai pedal. Pungkasan ni. Sabun atur panglipur. Long tidampen ringgit. Sampun nyalahkan jadi bapak. Amin Fuati. Dumateng kidalang Akbar sa Allah. Meratandangi pilih gelar ringgit Purwo Sedalu natas badhe kawitan kanthi anggelar lampahan Wahyu Pamong. Daya Lestari Mangungkung kanduhan limang lerlino tanpa kanin-in lerlino tanpa kanin-ung yentan tuluso mengkosang dia upomo risadeng nalendro yaksala laku kang malwal yo ingkang ong gambira marangah rangah ngisi siung metu Prabowo guru mawalian Widya Durbala arso nangis sakuling Yeah.
Lorong. Syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Nang wonten ing sasana butuh yo ngancani Kang Mas Dimas. Yo leren sak wetara yo no. Aduh, ngene iki kecilik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Milujeng dalu, selamat malam Dik Niken Sari. Selamat malam Mas Akbar.
Aduh, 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 lama tak jumpa ya. Lama tak sudah jumpa. Lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemlokolegi. Desa Kemlokolegi. Kemlokolegi. Gitu. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita kira ya, aku dua. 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 Nek karo iki kan. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Iya. Inji alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih, Mas. Nggih. Inji niki acarane? Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundene awake dhewe nun nggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, tersih repot mungkin dek. Oh repot, okay. Ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, okay. Panjang yuswani pun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng meriki, kula ngaturakan matur sembah nuwun sangat. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Okay. Mugi-mugi pinaringan sehat, selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswani pun. Amin. Rezeki kang kata barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hari Sumpah Pemuda deh. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Iya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Iya. Nah, semangat pura. Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, iya toh. Sopo sing sambat? Lu sampai ya no. Senajan jadwal iki padet, iya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rapo lu. Semangat no, kan dere Ayang Akbar iki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu lo kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita lo HP nih. Ngene lo ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki yo piye yo. Ya wis ndak usah, yo, kamu ndak sayang sama aku. Ora ne ora sayang ngono ora. Terus yo aku ki yo dadi wong lanang yo serba pengertian toh, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Heeh, piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya wit, jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Alah. Wis nyeluk sayangi jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit wet zaman biyen ya toh upama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus, tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gedhe dhewe. Aku iku iso ndelok kembange sing wis gedhe mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. Ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Masa panggah ramambu. Ngene. Ngene iki engko aku arep ngambu sampean engko ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus. Lah sopo kono aku arep memakon ngambu sampean kok enek sing nesu karo sampean ya to. Sopo? Jare sampean pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Heh, undak kok. Undak duit Beckham ora ya? Astagfirullahalazim kok. Mbok aja ngono kuwi. Ora. Iso wae. Ana ibu maro tuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maro tuwa. Ibu maro tuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih, Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, nanti kok bapak ki ya ampun bapak. Uangnya jek ngatur lampu. Kok iya ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih, bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo. Ambung kan yo apa jenenge rasa anak apa anak karo bapak to, Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki yo malih nyeluk kamu nyapot to. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare saiki mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan ning ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Ha, aja ngono kuwi.
kok ndruwadok ngene iki Mas Mangga. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gale nyeluk Mas asline lek ning chat. Lho, lek nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kok nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora, aja mbah sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya, ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas. Piye? Sampeyan ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh, 18 berarti tanggal 8, 18, 28. Saiki sampeyan nyuwun hadiah apa? Aku ini nek pengen ku jane nek karo sampeyan iki duduk hadiah yang berupa barang ngono. Napa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barang. Barangnya sampeyan. Maksudnya ini barang sing teko sampeyan ngono lho. Apa barang sing dikasih oleh sampeyan? Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu lho. Oh. Apa iki? Tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampeyan. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan nah, sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua. Amin. Tambah sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Sayang ora? Sayang. Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta, sayang cinta. Sayang cinta, sayang cinta. Nyo cium sik. Weh. Ning panggung saru. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambal kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo diken salindri. Anoleh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe podo. Apa? Iwak teri sambal kemangi. Terus. Nadian mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo, langsung oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng ejen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti tahu mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh, enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng ngono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa-apa. Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan enggak tak ucapin toh, iya, tapi iya. Bukti nyata. Oh, lho, iya. Beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye toh? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu enggak? Becen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki calur iki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Ikinya apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikeki tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Ha nggih. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho.
Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cunda mani. Ah, iki ana cunda mani dari pemuda kemloko legi. Tak iki salindri. Ya, ya toh? Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta niken. Iki enake sing alus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut, manut. Manut sampean merdikane sampean. Alus ge dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamblang sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kenek. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencung. Lewung kok lencung piye. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon, Budi. Wah, dilemas sabar terus susuku bedet. Ngono yo cukup omong. Iki lho, lah. Coba omongne ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok yo sepurane. Iya, iya. Mana jadi omong neneng bantu. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus. Tak rusak pisan lho. Sampe no gitu to Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu to. Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Kurang ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat. Ayo monggo mardika sik Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, iki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta cundo mani. Niku mawon. Apa? Lorati dua. Oke, okay, lorati dua. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Okay. Sip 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 sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo mardika wae. Heeh, oh buka celuk. Oke. Okay. Loro ati dua ah kanggo muka dimah ning season limbuan bersama Dik Niken Salindri. Oke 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 yuk. Heeh, monggo. Kurang apa aku iki dadi wanita, kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu tatu wis rapisa ditambani mripat iki wis rapisa tak kedepe yen to weruh sliramu jejer dhewe andum tresno ngombar nafsu ni asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milia tresna maha padhewe wis milia dadi bojoku apa bojone bali mong gawe galaning rasa rasa tresna sliramu rapi sanjaka tasasumun enggal laparingan eling marang kulumarga tansah nyandhi ayam tentrem pangajab thank you.
dadi wanita apa aku iki gane tresno ning nyatani sliramu marani ati ati tatu wis habis ditemani mripati iki wis ra bisa tak ketepke Ramot cecer tiwe andam tresno pangajap rinalan mengi kelakali baca sini deh, kan duduk sini. Kenapa duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih? Sudah jauh. Se. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multi talenta, gitu. Gitu. Panggung wayangan tuh kulon tuh etan lor kiduli mesti bintang tamu nih dek nih kan. Sejarahan campur sari dan lain sebagainya, gitu. Sampean opo ra pengin belajar dalang ora ketang sitik-sitik, gitu. Belajar dalang. Ora ketang sitik-sitik. Pengin. Tapi aku ndak iso. Lho, belajar ya. Jenenge belajar kan enggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sitik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sitik teknik mau. Apa, eh? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesem-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem, Mas. Lho kok gelem, Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang gimana gimana caranya gimana gimana aduh. Gimana gimana caranya mama mama sampean duduk sini aku di belakang gimana boleh boleh duduk kamu sini. Harus pakai ini ya enggak bisa pakai gini enggak bisa karena enggak ada yang buat nyelempet sini maju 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 mama sini mau duduk sini aku mbok panggung aja no oh sakit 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 aku minta apa ya ampun sakit apa enggak piye sakit apa enggak duduk sana duduk madep madep sana oh iya madep opan ah duh iya lo wis sembarang wis sak sa, nyamanmu ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat oh namanya Imron kok jelek sekali besok tak ganti dar gombes ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna ya. Oh Arjuna tak tak ajari teknik memanah oh memanah itu gimana oh memanah itu gini ya mama ini gini ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Heeh. Kayak apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Yeah. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Sini. Ya toh? Di sini ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo enggak bisa ya?
Enggak bisa. Oh, tak silakne piye? Maksudnya ditatakne lho. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, ini terus dipegang gini ya. Dilepaskan, dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Cuk. Lho jari pake kena limbuk lho. Terus. Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Bu, sudah. Bisa, paham. Aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas. Heeh. Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejen tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus. Tegak lurus, ya toh? Nah. Tangannya ke depan gini. Aduh, aku gini awas ininya tangani. Dilepaskan. Ininya oh, ini. cul nodek kuenak nang. Oh, jan lego tenan. Penak toh? Penak. Kandani kok. Ngomongi kok. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwing kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentok lampune, Jan. Duduk sini dulu. Temenin aku. Heeh. Ya iki ada lagi bintang tamu soko. Oh, ada binatang. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lha napa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wah. Anu, namanya Mas Miu. Oh, Mas Miu. Miu, Miu. Kayak montor ya, Mas ya? Wi Miu. Ayo Mas Miu ke sini, ngancani aku sama Dik Miken. Miu, kukukuk, kemari kukukuk. Ayo mari lari. Miu, kukukuk. Kemari kukukuk, ayo lari. Miyo kukukuk, kemari kukukuk, ayo lari. Amin. Ini lagu apa jadi? Aja dipelera yo, salah ramban. Yuk. Kan tadi sudah bisa ya, teknik memanahnya. Iya sudah. Ya, kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya AA. Telek-teleknya apa tadi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HPku. Nyapo lo. Isine aku kincaki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, kok sobat nyamuk iki? Kok sobat nyamuk lo? Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, cuk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane oleh no buta apa-apa ngono lho. Kon njaluk buta. Ketimbang ora ono. Oh, enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh, anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung melenjan. Apik iki kaya meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Ku nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Pilujeng dalu. Pilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wancan matur gunging panuwun. Sampun paring tinimbalan dene panjenenganipun Bapak Edi. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD
dapil dapil komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho wingko kene. Eh astagfirullahaladzim. Aku dilokne priya yang tidak baik-baik saja. Alah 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 lha nggo, ra tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya iya iya. Heeh. Dekne kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo ora mungkin. Kamu takut apa gimana? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro e. Apa ne? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit anak yo anakku, yen tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan nggenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabe aku wit cilik kok dalang padahal bapak ibuku tuk dalang? Sebabe? Sebabe aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sak menunggu, Ken. Aku sak menunggu nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gede to romba ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Mlebu metu mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Masa rong paham? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Mletek. Ndase. Gung paham aku, gung paham. Kok tak WA? Heeh, gung paham aku. Weh, niken urung paham kowe. Aku rong paham, aku ora niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah opo yo Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakan ya Mas. Heeh. Kudune izin kek. Lucu ya. Lucu ndas gundul kuwi mau ya ndas gundul paling tuyul paling iki lambene mlete sira heeh lambene buyung kok kaya kuntilanak to nduk kudune yen lagu iki engke aja dipleroki heeh ya nyuwun sewu anu hadroe wonten Mas gamelan gamelan karo iki lho iki eneng ngorjene oh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika kok meneng bae kok ora ngadeg kowe. Lah jare selawatan-selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksude karo nggih sepote sliramu. Jelas noto, jelas. Jelas noto kacang, Mas. Kacang Mas sing jelas. Lakumu biasae lho, Nduk. Kowe kaya iki biasa bareng bar lungguh kono mlakumu malah centit-centit kenek apa ku? Lho kan ben cantik, ben cantik, kan feminim, wanita feminim. Mana sih kamu eh? Wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa rong to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenali mbek iki. Salaman sik kenalan. Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Bagus piye to? Bagus. Saben main karo iki njur ditoyo riwae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho, piye iki? Selawatane. Piye mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Kok ngene lho, Mas. Sik tok rene. Iki ora lagi cedak karo iki, ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono aku iso aku. Tek ngene iki lho. Lah jajal. Apa kowe wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya jajal piye jajal. Heeh. Apa aku ndek salah? Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malah manjenengan lho Kang Mas. Iya. Yo aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem
kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta ning kaplok kene. Lah le jare sampean sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel rap. Wah, seneni cah cilik kowe. Ini ya, teknik. Iye. Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo di anu. Lho, lha kok beke kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho, piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pemenaku aku isone kono. Aku lah mbok seneng nganggo mi kuwi. Lha nyapa? Menengo. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mi kok ning ading speaker lah ya ndak ning muni. Orang muni iki ngonanku. Gecel-gecel. Ah, ketoprak biyen ludruk. Nah, sing muni tangane. Oh, ngono. Ah, sing sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, ndang. Ayo, Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan, Kang Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor plek. Sing isor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk, paling Nduk. Emu kulino ngede. Oh, heeh, ya dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Kula mboten nyepurane panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Oke, ae. Seneng kancane nyonyot. Ya bener kok ceplek pek ngono. Oh, asem ke wajan suwe ra petuk ya no. Nggonmu saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu gingsul sitoke. Iya ketularan karo Mas Akbar. Gaya la la la. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya mangkane iki kena dike selawatan lho ngite. Ya Nabi salam. Oh, oh. Bar, bar. Ye. Bar. Api. Bumbahmu wis. Ndang to. Aku roh lo, aku roh. Eh ora. Aku malah go cempolo. Aku ora puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS lo korban untu. Eh, yuk, tapi aku penasaran kuwi jane brengose tenan prata. Lah yo. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih. Idune moncrot kabeh. Ah. Ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Aku urung ngomong. Timbangane kowe dadak raup ngono. Eh, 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 andinge ning kuwi lho. Eh. Aku bojoku wis loro. Arep nonton bae ning gone puskesmas critane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngusak. Nyampo, Nduk. Wilani banget to. Ambune bensin opo piye? Terus duwene cangkem yo iki lho arep kon nggo cangkem ndi? Wiwi brengose. Wis tak kandhane ning arep aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Wiwi brengose asli ora to? Asli. Anu Mas cek lho dicek sik. Amapi. Dicek. Yo. Kok rekoso mento yo yo golek pangan samploan bae kok iso koyo ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas. Luar biasa sekali pengorbanane panjenengan Kang Mas. Labine keringetan labine keringetan dilapi. Kula trenyoh kalian panjenengan lo Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho Kang Mas. Ape kuwi? Lah iki lagi lucu. Sukses kemloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis ora ya lek isih mangan. Panjas moro bangun ora. Wis critane piye? Critane piye? Panjas moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo gone jonggrang wae kowe kok kono. Oke, aku dadi jonggrang. Iya. Wong ayu. Wilopati pamanmu Prabu Kupala prajuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane, matane. Kaget tenan aku. Peran oh, iya. Menghayati peran, Mas. Ya ya ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Menghayati peran. Sosor banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh.
Waduh apik piye cocok. Aja banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun kakak ya. Moh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh berarti bagus. Kurang. Ayo. Manut kalian pun kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok ngerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Ora. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe kekar. Ki apik. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki kowe arep kok luwe galak timbang Bandung, bar. Apa? Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Wani kowe. Sik, hop, hop. Yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen, fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampe sing dadi kowe engko mesti ditolak. Truk. Wah sing ngono. Rino Pantara ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Mas Akbar. Inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresna kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo. Kei gamelan, cacah tabuan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise. Mentah romantise ya, Kang. Telat, telat. Weh, iki wangono ngetokne mik. Oh keren, apa mike nganu kecokro untu? Keduren. Iya tadi. Wiki roman ya roman aku rung mapan nih mbok tinggal. Lagi di piye nih karepmu? Mike keduren mas. Kita rodok ndek loan mau mike komoto. Iki ora mik, oh mike sing salah. Apa? Cangkamu kegeden. Halo. Miki mike kurang ngisor. Roro Jonggrang. Dalam Kang Mas. Aku ono kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa raruh yen ton negaraku saiki ono maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ono liya, malinge kepengin ngrudo paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngora-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas sing maju, Mas. Lho kuwi malinge. Wah. Truk. Piye? Piye? Lakone apa? Bandung Roro Jonggrang apa? Bandung Roro Jonggrang. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang nganti malinge. Walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Wes gosok gosok. Anu was Mas, was Mas. Duh. Ngeprak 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 cek cek ngeprak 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 sih iki enek koplinge iki enek gase. Heeh. Wah tet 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 tet. Napa anu kena paku Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Ha terus nggo lambe ngono. Oh tapi lho lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho reneng teng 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 teng. Wes saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk nih Ken. Oke. Kondung arenmen to Kang Mas. Anu minangkani pamundut.
Oh, iki arep mateni aku ya. Ora, ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang, ya, dadi dalang sih. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sih, gemati. Sido gemati to. Sido, sido. Wis jangan kuat to. Wis go bios transjari sambat panas mau. Panas. Terus sampean suwo terus wis mari. Apa? Sampean suwo. Jalur di apa? Di suwo. Di suwo apa disayang? Disayang, ayo. Jos ya, Cok. Gemati ya, gemati Mas Ibra. Yo, heeh. Di jogetnya lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya mak. Wes. Wengkot Wengkot tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe Wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan dan rabi? Ngapus. Yuk mati yuk. Oke. Yuk. Wah. Enak jadi dalang. Kopi ini pepek. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pucak anatiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun kang mas uga ngimbangi lambaranku janji indah rinangkit sakroning ati ya limas aja blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda. Indah rinangkit sakroning ati.
luar biasa yondu ijo mak iki prayogine mbok bilih kerso malih mundak gayeng ngono yondu iyo mak berarti lebih setongkas mas ora kowe kok setongkas sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar apa enak dalang kok tompele sak rai lho iki engke pas perang bar kepancal wayang sana dulu yo gak jemeneng sik suaramu apik lho mas apa ya alem aku kowe alem suarane apik terus sing elek kelakuane sampean kok meo iki apa artine dasane? Loh, kok jeneng kok meo singkat padat jelas teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma Kinarya Japa. Oh, mbak mung sak meo iki ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gedhe. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji piniji niku nggih wonten. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki? Ka. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rino kelawan bengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Tak tambahi selawe. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar. Meo. Me cutek yo telek. Kok me? Me apa? Me cutek yo telek. Jarimu jopo, jarimu dungo. Lah tenan yo guru sak cutek telek we luar diopo to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dadi eker-eker pitik iki nggih. Ayo terakhir dinggo penutup ning lombokan. Wah, iki mau permintaan terbanyak belum dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kanca ini aku muni musik iki suweneng. Bareng nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair. Ya. Yo anu cundak manik, Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Dedik Niken buat penutup limbukan. Oh ya. Nggih, Cunda Mani. Diam sini mboten. Apa? Diam sini. Boleh no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh. Berbahagia kok MC? Berbahaya. Loh, ya bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah Dian Diken? Sa Lepo. Iri yo. Duwe dendam aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora ayu. Tangane. Ning nong Bung. Wis duduk. Mas Mio. Nun. Aku tak keprukan untuk nglakon sik ya. Kula golekne botol pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Kripik gedang kripik telo sithik endang waten rata. Mengko ketemu aku ning gara-gara ya. Siap. Oke. Kula sik COVID kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggah ke sik. Serampat. Yuk. Oh.
diresiki lah. Aja nganti diresiki, ben ngene malah mending, guys. Oh iya. Wah, jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Malah karben gugah anu kok sing do. Piye, masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Lo bungkus mengge. Wow, sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecop ning mejijer. Biasane sampean kene-kene nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten nggih. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih, ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot. Ini, putra kepinten? Calangnya. Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, satu dan dua cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. SPG. Hai, sastra tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku bakan ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho lho. Sik balene no, gak penak. Lho, maksude mestine kesawapan anu wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane, dongane. Oh, iya iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho, tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan ke kerayan yoga, makane nek tak ke omah tak kancing. Mbah kok ngising gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah to. Bae, nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor Mid in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah to. Iya iya iya. Wis serampat ya, serampatne. Yo. Sik. Tak kendangi. Weh dalah iki. Heeh. Yo setesi lho iki pian iki. Oh, tenan apa ora gamene? Oh, weh. Iya anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Biyen kelar lho tar aku to. Saiki mundak lemu. Heeh, ndak. Lho wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun tepang kula. Lho, berarti deket ya Magetan to? Nggih to ya. Jenengan Medion apa Magetan? Medion. Nek sapa jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyuwun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyuwun sewu lho niki. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Sikile lurus. Nah. Lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso apa ora? Iso apa ora? Ah.
baleni nes. Lah ora iso. Victor, sikile lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopo ra? Sopo ra? Ya panggah ngene sik. Lah mung Victor ora go jalan tangane. Lurus sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo. Oh, kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Running kisar, sekisar aja. Gua kali ya. Lah aku lo niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lo. Iya, ya, Dang. Babakan dalang jenengan kan ahli. Ya. Nyun sewu nek SDM sumber daya manusia niku jenengan dereng kalawan menang kali Mas Victor. Aja ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Alas mboten. Nyuwun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Nah, saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Lho, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki engke sapa? Terus mosok wong kenangan karo sapi lho. Iso ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok ana. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. Rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heeh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan satu pohon? Nah. Ayo. Iso pora? Pora. Lah satu pohon ini pirang buah. Ayo. Iso pora? Ora iso. Goblok kowe iso? Iso. Pinter lho. Aku tau dunia. Lho. Ora leh nesku. Sabar. Lah kok nggo iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko tak engko aku yo engke ngujian. Yo. Sing luwih angel ndang bedekno nek apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki aku ya bang ono. Oh iya. Dalam akhir-akhir ini kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus nggih, dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih, betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Ah, nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Baskom. Alah, Baskom agek siji. Kemen to. Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Aku itok balik. Siji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus wajan. Wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Aku nek seletan to yo. Ora oleh nesu innallaha ma'asabirin. Iki nggo pancingan sik. Weh, la iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pitu, Mas? Kertase lu ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1.000.000 wae. Ayo, sampean isor, Mas. Wah, lah ombo. Njumuk 5.000 ning kene. Ya, tanpa nyinggol blangkone. Tanpa nyinggol blangkon. Ah. Oh, yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Ah. Alah, kowe kok malah mlebu jero blangkon, malah dadi kura. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane? Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Po iya. Wah, wis tak cekel. Bukaan. Mosok to? Nyekel dhuwit 5.000 tanpa nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso. Tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun 1.000 tenah Pak Dalang langkung sugih. Ning nek umpama babakan dana weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Dhuwit pironan kowe? Asli ta, Mas? Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Jirit iki aku 5.000 kono ngeten iki.
kalami bawa. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho Mas. Kalami bawa pisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo. Oke, siap-siap. Kilon. Duwe kilon. Kaya rosok apa. Anakku sing cilik kelas TK TK-ne ngapa? Sedina budal sekolah 2 juta, Mas. 2 juta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Juh, juh, juh. Kere ben penting sombong to, Ndah. Kere sombong. Tak sekolah anakmu mbok sawani pira? 2 juta, Mas. SD kuwi. MI anu TK, sing MI beda ne. Pira? 4 juta. Buh, buh, buh. Nek rantek jewer ndase, sok kupinge. Cah kene wong mampu kere yo ben penting sobong. Lah kowe mung dhuwit 50.000 piye mong? Ulah nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodok. Iya. Jawaban sak liyane kodok dhuwit balik. Oke. Deal, deal. Yen kalah 200.000 gor ini. Ya. Ya. Kodok-kodok kunine. Kodok. Ah. Suara ya kodok no. Wah, malah penak ngene to, Pak. Kandhane yo. Nek udan-udane ana suara kodok no? Kodok. Satu seket. Duit karo kodok milih kodok. Eh, kira ini. Centang. Eh, yes. Eh, jadi untuk kodok untuk seket. Loh. Lah iya toh. Oto kodok. Jadi pertanyaan jawaban kudu kodok. Iya, iya, iya. Jawaban sak liyane kodok duit balik. Iya. Yang kalah 200.000 kiri ini. Oto kodok ini nih. Kodok. Suara. Kodok. Tai bling suara. Kodok. Duit karo kodok milih. Ha iya rene duit 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah 200 gorene no. Anu Mas, duitku 200. Mas. Mas ning dhuwur panggung ora nggo duit. Nggih, nggih. Anu enten bapake, bose teng pake. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki dicik ditegang. Selamat winginane duit materi ngene iki mung sodagelan bablas. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gentian. Gentenan. Barang bawane mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Untuk kemajon. Untuk ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambes mak. Wah. Gawuri. Genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki sak isone. Gawe-gawe wong tuwa mboten napa-napa. Ngerti tuwa kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kae ya. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape, ape, ape. Elok, Jan. Elok. Nimasido. Hase tok ngetes kendang wah landandani kendang kok ning kene to Mas Mas mbok digowo mengisor ngono mbok kira palaran to nggih ben apik ayo Mas Victor oh atuh atuh bocah iki bokonge ning ndi cah yo nang kene kegedhen klambi ra ketok ya atut runtut tansah reruntungan weh jare kok jare suaramu apik men lho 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 ya ora sombong to Mas iki asli suaramu metune kondi lho mengkene ya kok kene to kok ya umume lho iya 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 ape mung gedine sak baterai wis suarane kok wekung banget baterai kok baterai. Aku samari nek vektor ning anu lho sawah ngono apa di pangan garangan adi kira kintel kono apa kok ya sok kintel lanjut go hing sarino sak wengine datan kinggang sarambut te te ne sopo
lamun adoh cakete ngati hati-hati mundur enek wong golek kodok. Ku masih ru. Masih ru. Golek kodok. Golek kodok. Yen cedhak tansah ulat sido asetu kok lambe iki biasa ngono lho kaya kloset modele dewe-dewe lho tar pindo mimi lan mi ayam aduh yo mintuna hayo nimas barengan netepi wajib sido asebe praya nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng niko Dik niken sik aduh Dik aku sing kleru aja dadi atimu turung kowe wis nesu neng Kalinggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan oh ate kalau wes kok genu ae saking penake kok ya. Kucing gunu ae bal bekel. Dene kan. Dalam. Mau milih loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Apik. Cocok. Ya. Walah sip itu. Padha jembuke. Oh, jembure apa jembur? Jembur iki padha mine, Mas. Oh, yo ora kok min. Kok nyatane keunggulane Mas Victor iki. Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, lho ngadeg kuwi. Tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh iki lho. 1 2 3. Lah, kok enak ya? Ngan kaya apa jenenge? Waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, kaya kucing-kucinge Cina ning bakul kain lho. Ngene ta? Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Kelebihan nih. Apa? Gak enak. Kita cintai dewi. Ini kan. Dalam. Suasana pun sansaya enjing. Panjang lu. Weh. Lah kok koyok. Coba maku. Coba. Kayak piye mas? Wajan. Weh mbak Niken. Halo. Anu bar tuh mbak kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono kok yo. Iya njajal to gandeng roman iki. Coba anu ditemokke. Sak sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok ngorek. Tuk kodhok ngorek Mas. Siap bojo punang kinanganten sari. Ora ikhlas asan abuhe. Ralilo kita. Iki kan peran. Oh ya peran sip. Ya wekdal punika wancinipun Siap bojo punang kinanganten dau. At bojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, ojo mencelat mengko kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Gigi. Wis aja. Manten pengen arep bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang kantal. Balang kantal. Yuh. Kuwi panganan lho, Dok. Ah. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun, balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine gursak. Atos kuwi. Sak menika wancinipun sungkeman. Heh.
sarehne manten milenial sing sungkem boten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? Ya manut. Lah iya. Nah aku sing sungkem ora bali asale. Ki sing sungkem manten lanang. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngidek ndok. Waduh. Ndok. Lek kok masuk gak sih dong mas mantene sangklir ya bener ya bener loh yang ngidek-dek loh ya leo si maksudnya ndok ini kan disepake karo priase lho urung-urung wae mantan lanang didek ya beh berio sangklir wes karek sitok bayi dak hilang loh ya gak usah sitok entah ya karek sitok didak mas hei weh taya iya jenengan piambaan nopo duet kali Mas Victor. Ya monggo. Monggo, monggo. Apa sing pelok bebas le, Dik? Pelok. Cie-cie, Dik, cie-cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Ya nyeluk ya wis. Ya ya, Dik. Iya ta. Lah iya bener to. Lah ya, Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Apa? Bebas. Sing gampang kayak jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet, duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik tok. Tadi Kuntik Bogel kemasan saset, kecil balita anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo banget temen. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Masa ngempul to? Kon ngempul barang wah kuantem gong. Tapi dhe duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngempul pun renang. Yo. Ayo diantar ki. Jembalas yo. Oh. Analongso. Rasane ganti. Aku rak lakon melu dueni. Terima kasih. Sampun kantor Mas Akbar. Sekarang kita setengah iya setengah dua ini masih gelap, kita akan syuting paket kedua. Hai Devina teman aku, kita di TVRI sekarang akan syuting paket kedua Gongso Ngetren. Kali ini kami akan mengucapkan Zola ini deh, hari lima ini. Apa tu dia? Baik, akan mencuba dulu. Iya, spill Mbak Tatin, Mbak Bella dulu. Hai, tukar cantiknya kalau diri. Wait, leh, ike. Wah, ngerti aku malu. Assalam. Assalamualaikum. Ini ada Ibu Uri di sini. Ayo yang cantik yuk datang ke TVRI yuk. Tonton yuk. Iya. Kita mau mulai. Iya, sini. Boleh, boleh. Tuh, dari Paroki Bugera. Kemarin. Ibu-ibu yang cantik cerita dengan kebaya kembang-kembang. Kita. Ya. Aku dikirim juga uang. Oh ya. Ayo bang. Ini lagi sedang live. Oh iya. Sedang live loh. Oh iya. Monggo. Mau apa tuh boleh? Oh, monggo atau HP? Apa pakai HP ku? Jangan jangan dulu. Janganlah di. Lu siara duduk dengan kenal.
dadah enggak se. Di TVRI. Mas, would you help me, Mas? Would you help me? Di TVRI. Oh, kita foto aja. Posisinya gini ya. Seperti apa? Satu, sedikit gabut, jadi saya harus live dulu. Ganteng lah. Halo, terima kasih yang sudah hadir. Kamis jam 8 malam. Kita coba dulu. Abel, karo kowe wae bel ben gawe yang kaya ning YouTube-YouTube. Ayo berdua. Tong lor yuk. Ngerasik, Mbak. Ngerasik yuk. Oh.
namanya di depan entah tutup jadi tunggu wih nono jadi dia Karo, Mbak Tati.